ah jebule iki mangkok ana rewangan ning kene lho bolongane tak tutupi ngataraken sugeng dalu sugeng panjenengan lembang dari kita sandiwara praksis budaya ingkang dipimpin Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono dalam Ibu Hajah Sri Christine Handayani saking Growonglor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani sampun ngantuk napa dereng Bu? Dereng sampun ngantuk mundur mawon malah ketoprak kok nek sinonton resi tak dang mulah aku ndak apa yang awake dhewe caos libur kepada warga Banggi khususnya yang Naya dan juga buat penggemar-penggemar setia siswa budaya yang hadir di malam hari ini. Ternyata acara hari ini meriah sekali ya Naya, luar biasa. Acara pesta sedekah laut Desa Banggi. Muga-muga barokah, berkah, rezekine turah. Amin. Boten lokak nanging malasan saya kebak, boten hutah nanging malasan saya utuh. Lagune dangdut apa campur sehari sayang? Dangdut? Apa? Apa ya sok kenal ya lagu aja deh orang diajak semana ya wis kepiye ya Dik ya. Mergo ya pancene durung kenal, ayo padha kenalan, raket seduluran. Akeh kanca iki luwih apik. Biasanya nek kancane akeh rezekine ya akeh. Siji musuh kakean, 1000 kanca kurang ngono wong urip yo. Iya, setunggal bakas tunggal biduan sang siswa budaya kita haturkan untuk menghibur Anda semuanya. Nanging sakderenge diaturi tembang campur sarinan bisa ya Nang ya. Terkhusus terspesial buat dulur-dulur yang hadir di malam hari ini ya. Adakah permintaan? Aman kayak aman, senang saja ya. Ini mbok nangis ya. Endi? Alah mbok dek malah mbok tinggal turu iki mang piye le mbok? Lek sabok. Mek sik gede aku metu kemarin ngombe bodrek yo, Mbak. Asal biasanya bar ngombe bodrek ngatok. Ya diaturi kena godho, Mas. Salah ra sing njaluk. Iku mang godhone ditinggal turu. Godhone metu sore mawon ya, Dik ya. Ya Allah. Kula ngene kok. Lagi reti ya. Karena nunggu atensi ya Nak ya. Iya sayangku, mangga Mas mau. Ki mbak-mbak yang hadir di kanan panggung, luar biasa. Nyanyi Bu. Saibuke mboten napa-napa Bu. Berdua ndak apa-apa. Aku ini cancang-cancang yang dulu ya. Mau betul ya, Bu.
Godo ya Dik, langsung kena godo tenang sisa kiwa Dik. Godo sing gede. Apa sayangku lagi nih? Teman. Tak seorang mencari teman tidak mudah marilah. Enak ono ta ora le? Gak ono. Kowe mbok takoki. Wis ono. Nyanyi dhewe biasane kok iya lho. Iya kok biasane. Biasane nyanyi dhewe. Kok kan nyanyi dhewe akeh kok. Aja pas aku lho aku lali lho. Lagune wong lanang kok ya. Apike koyo itu lanang ae. Siap orang nyanyi dhewe. Apike koyo itu lanang ae. Siap orang nyanyi dhewe. Lah ketoprak kok jalurane mencari teman. Lah mame jalurane jam 12 aku gak roh. Wes anak porsine dhewe iya, anak porsine dhewe-dhewe ya iso dangdutan ya, Dik. Ning ora komplit, ora dangdut ngono lho, Mas. Hah? Iya lah. Kayak teman kari-kari. Ora apa kok kayak opo. Ya langsung kita tampilkan video dari Kerasiswa Budaya untuk Anda. Ada sejati bersama Feni Soraya Siswa Budaya. Lagu sing anyar sing viral-viral ya Dik ya. Pergawan nang wis kalem-kalem terus. Mbak sing rada anyar ben mas-mas iki do kenal lagune. Ya muri ayam-ayam iku lho Dik. Dadi ayam-ayam iki kabeh bendo ngomong ya Dik ya. Termasuk ayam bed yang di sebelah kiri panggung. Sing kena bodoh iki mau lho. Mencari teman. Ayo Mas dikasih ayam.
Oi, kayak MC. Gara-gara mencari teman. Lepas itu ya mbak. No, ini orang dari. Ini mau salah kuis diaturi ayang-ayang ya Naya. Karena dari atensi dulur-dulur liane. Mentunya walah luar biasa tenan. Kiwa tengah ngarep kok yo tumplek-plek ora ono. Iya, iya. Nah, ngawur sak lagu Mbak. Sing ndi, Nduk? Ngantuk iku lah, Nduk. Ya, aku lek kok. Ora sing karo kowe. Ya dilanjut ya, Nak ya. Bulan berikutnya dari siswa budaya. Biduan ini 141 dibawa kabeh. Timon truk gandeng. Leler. Kita tampilkan untuk Anda biduan yang berikutnya langsung aja bersama Restia. Siswa budaya.
kasih. Ya, kira sayang. Bareng sing metu biduan iki Dik ya. Bocah kok tambah ngomlok iki Dik. Lagi melu rong dina kok bobotnya mundak 10 kilo cah iki Dik. Ayam lho. Gara-gara iki mau ya dipakani sate karo panitia ya. Orang kan aku sekolah. Salah dhewe. Wong turu iku gak uman rezeki, mulane melek. Kowe ra uman. Aku berdua ra uman. Tidak apa-apa manjane ya. Dalam. Masa? Iya sih. Tak apa-apa. Tak seneng ngomong aja kan ya. Yuk, diatur apa sayangku? Pelampiasan. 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 Sekarang nyanyi pasrah dulu lho sing ngendi kira-kira kok gumun aku lho ya. Sampean Mas. Ayo. Suwe ra ketemu gak suwe. Iku jenenge ki aku bledek nyamber. Mulane di awan-awan petenge ra karuan kok dhewe. Jujune kok ana Ki Ageng iki mau. Langsung padang ya. Juwana tak kandhani Mas, ujian tak karuan. Arep rene dudu telan kresek iki mau kandhani. Ya sayangku, sudahkah Mas Nom? Iya.
dari kanca-kanca yang sebelah kiri panggung Oke, Mbak. dari pemuda-pemuda ya Nang ya serta lagu kawin kontrak Iya. oke Mas jadi ini harus dikontrak ibu loh dok Siapa? Lamborghini jadi Kok menyalamu loh? monggo Kang Mas ngersakaken tembang menapa Air bunga. air bunga Gue tak Arjuna lah, Mas. Arjuna Arju. Air bunga lah. Air bunga Pak kalau. aduh jelas aku udah pastikan air wilayah yoyo apa sih bisa air bunga dong air helm biasanya bisa Air mineral. aku rasa dapat data aku dok ayo mbak Ani kirim aja nak diaturi kawin kontrak sing pasang menyanyinya saiki apa enggak dan kondo lo ya
Dok, Ya Mbak. di mau sing pasrah sinten saiki Kakang? Ya. Oh situ Mbak. Sinten latihan iki.